Mbak Tatin. Ya, Mbak Tatin sik kepareng jumeneng. Monggo. Ya tinembang. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah, ya iki kejaba Elisa ya iki sing lagi viral no. Ya. Napa? Mbak Tatin iki. Yang menggemaskan. Hah? Yang menggemaskan. Oh, tenan. Aku sing juragamu dhewe pengen napuki kok saking Jenenge ora gemes nek ngono kuwi ya. Lah piye? Lah wong gemes ki kadang kala sok nabok, sok njiwit, sok nendang ki mergo gemes. Lah nggih lumrahe ngenten niku to. Kok napuk? Lah ya saking gemese ro lambemu kuwi nek dong kanu fragmen ketoprak jan. Aku gede piye? Iya. Jane ya ora apa-apa, jane ya ora apa-apa ning saking dhek pinter le mendramatisir dadine ya penonton ki kadang kala sok katut emosi. Iya. Ngono ya Mak, iya. Nek le ayu ya ayu, nek dandan. Oh. Lah kok nek dandan? Nek ora dandan aja nyawangno. Lah napa nek mboten dandan? Delok we nek. Kok nek wah wis awake ra. Ya mergane jenengan bendina weruh ya. Oh, mergo bendina weruh kuwi. Nggih, nek arang-arang weruh ya paling ora nek. Ya arang-arang sing weruh barang aku ya nek kok ndelokke. Iya. Nek rai rak bendina weruh. Nggih. Lengen bendina weruh. Nggih. Sikil bendina weruh. Nggih. Kaya to, geger kan arang-arang weruh. Iya, kuwi ya nyatane ya geger kok. Aku nek kon brangkang rak wis kare nukokke kursi to nak. Wis kaya meja. Ya nek ora apa-apa ya nyatane akeh sing tresna kok. Lah iya. Ayo Tin, nembang. Ya. Napa, Pak? Iki ora njaluk-njalukan sawer-saweran lho, ora ono sawer nang kene. Mboten. Ndak kowe to. Didik-didik njaluk dit kok nembang njaluk dit. Iya. Lah ono kok. Ono endi? Nek pas ono. Ngene Agnes ditransfer, nggone Elisa diulungke dhewe karo Pak Wakil Bupati. Nggih. Iya. Ayo kowe nek arep golek saweran kono medun panggung ider kono. Engko besek ya. Ayo sinten ya sawer karo nyanyi. Iya. Ora konjur masrahke aku. Neng kene ora ana. Wondene iki ana iki mergo ana tulisane ngisor kagem Pak Dalang. Iya. Oh, kagem Pak Dalang. Lah iki Pak Dalang nggih purun. Lah ya wong diparingi kok. Lah nggih, Nek tak tolak engko nyepelekke kagem Pak Dalang ora sudi ngono. Waduh dumeh. Nggih mboten ora sudi ning mbok dibagi-bagi karo anak buah ngono. Nek cukup tak dom. Ha iki mung 200 ki dido wong 10 entuk pira? Ya nggo kula tok. Wah ya aja kancane Mary. Engko nek ana sing munggah maringi dhewe ya kuwi bejamu. Nek ngene iki tak dom ndak do Mary. Ya. Ya nembang apa kowe? Lah enten pamundutan apa? Sementara iki jenengmu tidak tertera di sini. Iya, tapi maksudnya pemundutane napa lagune? Ora werna-werna. Ana apa jenenge iki? Gerajakan ana. Iya. Gerajakan wae Mbak Ayu nggih. Oh, Caping Gunung ana. Nggih. Niki Bapak Siadi kaparenge arep nyekar dhewe jarine. Pengen nyekar piyambak. Oh iya. Oh nggih. Kendel kok iki ras diterke wis nyekar dhewe. Sakniki napa mengke? Sop bisa kowe sikik engko bar iki Pak Siadi kuwi. Iya. Kula riyen. Apa? Gubuk nggih. Apa? Gubuk. Ya ini kok malah ngejak bubuk. Wah, gubuk asmara kok bobok lho kupinge. Oh kuwi. Kurang ajar to kuwi. Kupinge ngopo? Aku mengarep nekke budheke dadak tuh. Ya nek kerasa ya ora apa-apa. Aku ora muni budhek lho. Ora apa-apa. Jenengan tok sing muni budhek padahal aku ora muni budhek lho. Ora masalah. Iya. Aku ki nek karo sinden tok nek apa-apa ki ora masalah. Sing ora trimo sing momong. Sing ngomong sapa? Mbah Mul. Mbah Mul iki pundi? Ya sak omong-omong aku sing ngomong ya ora tepung kok. Iya, wong dadak kenalan sing ngomong ora. Iya, sinden aku nekke dalam ki gampang lara. Kula ta? Kandhane. Kula ora ngonekke lho, wong nyata wong muni gubuk kok mbobok. Kuwi jenenge apa nek ora budhek? Nah, kuwi jenenge ya ngonekke to ngono kuwi. Lah ngene apa jenenge? Ya budhek tak akoni. Tuli. Selip le ngrungokke selip ora perkara budhek. Ya. Nggih, selip, kupinge selip. Wis penok ra apa-apa, diterima-terimake. Sing ra trima sing ngomong. Mbah Mul. Mbah Kasan. Malik meneh. Sing ngomong kok akeh men, ya. Nggih. Gubuk ya kena wis gawe omong. Ayo kok nek enggak di banting ambiar. Kuat apa piye? Hah? Kuat apa banting aku? Kuat. Ambok ping pindhone kowe nek kon banting kaya ngono kuat aku. Ora kuat ya tak kuat-kuatke to ya. Terus
arep ngopo nek dibanting? Ayo banting ambyar ya wis mung dibanting tok. Arep ngopo-ngopo ya ora wani kok. Kasus malah. Mergane ngapa? Ya banting. Mulai ya. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsir. Oh, mripate plorok. wong kleru kok. Ha apa bener? Lingsem. Nah, Kok lingsir? mau kupinge saiki apane? Cangkeme. Takoni wae ora apa-apa. Aku ra muni lho. Ya ora muni ning arahe ndono kok. Lingsem yen mutan neno Sesawangan. kleru meneh. Ya sakaremu wong aku rapal kok. Aku iki ping benerke larase. Lelampahan kang kawuri Ya. tresno tulus nadyan ing gubuk asmara nano. Mangga, ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak
Arep ngenteni apa? Alhamdulillah enten sing nyawet. Endi? Niki? Oh ya syukur. Ya kuwi jenenge bejamu nang kono kuwi. Nggih, matur nuwun nggih Pak. Waos saking sinten mboten ngertos. Pokoke matur nuwun. Ya lemah teles Gusti Allah sing bales. Nggih. Heeh. Lemah teles. Apa kuwi? Jeblok. Ya lambene lambe elek to. Ora gelem matur nuwun kok malah ngunekke jeblok. Sing jeblok kowe kuwi. Iya. Matur suwun Mbak Tati. Nah, iki mau